kencangnya kena goda. Saking pantenipun Pak Kades ingkang kersakaken menika. Sampun nggih menika. Bapak Sulino terus sepasuhun nggih Bapak. Wah, jelas. Niku. Nggih, ugi menika saestu ingkang kepareng nyawiji makarya menika Mbak Aira. Yes. Kathah menika para juragan. Wah, oh, mereka. Jari sopo? Jari sopo? Pak Gondo ke juragan gilingan Pak padi. Wah, jenenge juragan medhi piyayine ya lembu, subur. Piyayine menika lenggahipun. Okay. Pak Gondo. Pak Gondo. Nyuwun pamunten. Sonten menika jenengan sangu napa mboten? Wedhe. Nggih, menika ugi kerawuhan Pak Sekdes. Pak Sekdes. Nggih, turaken sugeng rawuh yebon Pak Darto pinanggih wangsul wangsul. Wonten tatah Prambing mriki. Wonten Pak Ngatiman, Pak Joko nggih. Turaken sugeng pinanggih, sugeng makarya. Nggih, sedaya kemawon. Sedaya kemawon mboten kapiji-piji. Ya karo ngeling-eling ya Dik ya. Bolak-balik ketemu niki sedo sauntara ora ketemu lho. Ya aku. Lali. Pancen ya wis jamak lumrahe ngono kuwi lha ya. Nggih. Niki kalih lagon. Kalih lagen sampun ngaturaken Mbak Ira saged lenggah langur rumiyin samangke kepareng ngaturaken lagon malih lumantar suwanipun Mbak Yanti kaliyan Mbak Ana. Namun kepala Mbak Bilih, saat ini pun Mbak Yanti kepada Hanya Wiji ngaturakan sugeng sonten, sugeng rawuhi pun Bapak Ibu, porengkah poro tamu sedaya kemawon. Boten kalau kapi Wiji, ingkang katemben kepala rawuh ngaturakan sugeng rawuhi pun kaseket saakan ngelenggan sumengga. Pun rapi, unjuan, darah nikah samun katur saking poro kadang poro mulati kunjuk wonten ngarso panjang di sami. Sumengga pun rapi karya smarti kolan suko renaning penggalih. Ngatur agen aging panuan tanpa upami, makili asmanipun warga agen Bapak Kasiti awit rawuh panjang sami kasamun keparang paritu pestu, soha jenengi kunjuk dumateng calon pinangan ten sekalian. Muga sawangki, sakit dadu semua keluarga ingkang sakinah, mawadah, sarto, waroh, mah, sakpari pun ini pun lambai jawabul, wonten wanci, benjang-injang, kirang langkung, tabuh, walu. Tunggu pangestu ingkang pun sebun, saking panjang Bapak Ibu pun enggah poro tamu sedaya, kunjuk di matang panjang pun calon pinanganten sekalian. Matur sebasun, kira dados no swasono regeng gayeng awit mereka wekdali pun samun sonden, mangke malam betul dados no sukorana yang penggalih kunjuk di matang warga yang Bapak Kasiti. Mereka mbak pilih kepareng kalau swanakas oleh bedawati kundang saking tatah wono sari gedung gedil, kandi swani pun Mbak Yuyanti tetuang gading Joni Laras campur sari. Semoga Mbak Yandi kasun jegar saking papan palegan semoga. Ayo yo. Santan Mbak Yanti. Nggih. Sugeng santan, Mas. Nggih, iki rada ngantuk iki mergane. Wah, tenan Mbak apa? Yanti. Gawehane akeh tenan, Cah. Wah, elok tenan iki. Ayo matun. Terus apa, Mas? Nganteng jagung ngadih. Nggih. Sadèripun dalem ngaturaken kawula nuwun menika kangmas. Guys, dumateng bapa ingkang hamengku gati bapa Kasidi. Kasidi saking Pit Karwo. Leres. Menika tasakuran mantu. Mantu kang putra-putrinipun Mbak Wulandari. Mbak Wulan. Leres. Penyanyi to iki, Mas? Wah, iya. Mbak Wulandari Praci lah. Oh iya. Iki beda. Lah iki ya Praci lho. Nek Mbak Wulandari Romoko ya. Yo kene iki Prambe iki mlebu kuwi pokone Romoko. Oh ngaten. Nggih. Ikang sama ika barang dawab Mbak Yanti kalian panjeni pun bagus Alfi Yantoro. Alfi Yantoro. Putra saking Bobo Jiman mereka saking tatah Tuban Lor. Gundang Rejo Karanganyar. Oh. Aduh. Aduh ya Mas. Karanganyar. Di pesawat nih. Konong-konong ke gudangnya seni. Iya. Nah ini sesok rawuh wontane momongkon Prambi meniki mboten kasegoto kanthi swanipun Joni Laras. Mboten amargi wonten panyengkuyungan saking. Wih tenane lho. Heeh, saka keluarga besan. Wih. Tak kira nek mergale awake dhewe kok ora timbali lah. Ora, kowe ora kanggo nek sesuk. Wah, iya. Ya saya ucapkan selamat menemui hidup baru kepada Mbak Wulandari bersama Mas Alfi Yanto. Aji. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warohmah yo Mas. Cepat diberi momongan. Oh iya bener, Dik. Pandan tujuane kuwi wong bebrayan kuwi. Urung jangkep nek ngono kuwi. Heeh.
Beda nek kaya Ira. Wah, nek Ira iki tenan. Ayo ijabe urung meteng dhisik kok ngono. Wah. Lho kelas 5 SD lah. Terlalu to iki. Ayo genjah ya. Mbak Yanti kita aturkan lagi. Nggih, kalau semangat mangke mobil wonten lagune para saking kasuwun paring pangandika kewala. Nggih. Saking para kadang para mulati mboten kathah rumben. Mangke mbok pilih wonten lagu lagi persaken kasuwun kepareng paring sasmita kalian kula sak kanca nggih mangke kepareng katurake. Nek pianton mriki menika sik diremeni kroncong ya Mas. Iki dadi kowe ya rak kroncongan. Heeh, kono kowe player iki jago kroncong. Oh iya. Nang anggere sowan Wonogiri. Spesialis kroncong menika. Anggere nang Wonogiri ngono mesti angkat tangan sik. Merek gendera putih. Aku perai. Nggih, latar-latarake nek Kang Alus rumiyin Kang Mas, kula ngersake 6 mawon. Pelok 6 ta. Ayo, penyaron iki larang-larang yo digunakake. Gunakake. Kok wis mutung lho. Wis mutung kok. Ayo, mriko banjir, Pak. Nggih, banjir Pak kilen menika. Penyaron kula nek sarone mboten perunggu mboten gelem nutuk Pak niku. Pelecehan to. Ah niku nembe kula pesenke ning dereng dados. Kok sarone mrene keteko keri mergane dadak golek sewan Pak kula. Ayo. Orang ngono. Lah terus kono ki sangu dhewe-dhewe. Oh ngono, ya ya. Mangga. Kembang. Juragane ekspedisi Mas Eko. Ingkang pundi menika? Resake lelagon tembang kangen kalian mendem kangen. Oh, nggih sendika dawuh. Pun sendikane terus mbah suwun Mas Eko. Mas Eko ingkang pundi Mas Eko? Wah, cek pakaryo Mbak Yanti. Oh iya. Pasire masalah lho. Ayo, suwe ora. Wong agek jenenge le kaset kae lho. Yeah. DVD ae. Nganggo nglokor lho, arane original. 15.000-an lho. Kok iso? Ada nganggo ngombak-ngombak macet banget. Ora beda nek jaman aku SMP ya to, Mas. Nuari ning nggon tengah ngene iki. Oh iya. Nek saiki lak nganggo flash disk. Oh, jelas. Jaman semono kuwi kasete pita. Gek nglokor. Nangis terusan deh. Timbang ngedetowo loro loro. Mereka kalipun kalian poro kadang Trisna video syuting. Lho saking tatah sambung. Saking sambung. Eromoko terus mbah suwun nyerik nyawiji. Tenan. Iki saking nom meneh. Para kanca Trisna video syuting iki biasane nganti sawanipun Joni Laras. Nggih. Ning kanyata alhamdulillah mergo awake dhewe sepisan pun kanthi kelan Trisna, kelan Gondo Laras, menika alhamdulillah sonten kalau dhewe menika saged sowan wonten dalipun Bapak Kasidi. Wah, iki aman nek iki. Aman. Cok, diaturke lagu. Maksudnya? Lu ini langsung kok. Oh. Aman. Yuk diaturke lagu ini, Cok. Enggak, Mas.
Gumrekut rekut rekut Mbak Yandi. Nggih, Mas. Sak petawis menika pun dangu kalian rawuhipun Bapak Ibu para tamu. Nun sewu kang katempen kawula rawuh menika rada lali. Rawuh saking pundi menika, Bapak? Dalemipun. Oh, mriki mawon prambe nggih. Terus sembah suwun. Nggih. Wonten sing saking Bulu. Pak Pendek pinanggih Pak Pendek. Oh, kok Pak Pendek toh sampean ke sembrono. Tak kira-kira ke semeter kotor ya. Eh, orang ngono kok ya. Mboten nggih, Pak. Kalau biasanya nyambi blantik kayu, Pak. Nanti pun tak sampang ngono kuwi wis ketok ngono. Kaseke calegahan monggo. Nggih, mbok menawi ngersakaken lagon Bapak monggo. Eh, keluarga Prambi tenan, Dik. Muga-muga mangke saged syukur rena penggalihipun. Saya mangke saged nimbali sawanipun Joni Laras malih. Kaseke cahat monggo. Monggo Mbak Yandi. Rekan sugeng rawuh pun Bapak Ibu ingkang katempen kula laras monggo ingkang sampun kepareng kasengit sangen kagem siap ing arep mujur es mati koran suka maning pengalih sinaping las mata para kadang Joni Laras campur anyar iki ngene iki. Heeh. Kandhani kok surprise wae ngene iki yo ngono kuwi. Nek libur ora tanggapan ki nek Joni Laras mempeng. Mempeng apa? Ha ya sing buruh ta. Buruh nek ngalas niku. Ah ya tak kira nek mempeng sepel apa ngono. Sepel apa? Wong dawuh sepel sa. Wah, ora ditukon bensin wae. Aduh. Repot nek ngene iki wae. Rada rekoso ketek. Eh ya pancen yo adoh ya Dik ya. Hah? Adoh. Ada apa nih Mas? Yuk tegese iki kan para kanca iki ya merenco-merenco daleme Dik, mergo le garwane iki nang kono nang kene. Ha iya. Dah. Sampun. Iso sak lagu nganti teko maneh. Pak Sukino. Pak Sukino. Hah? Loh. Kelantu ta? Kok beda to? Pak Tugino lho, Pak Tugino ya. Pak Tugino. Eleng aku ke Pak Sukino ya. 17. Yeah. Emang ngendi yo sik? Piye tak 117 ya? Lah aku rungu ning kono mau laporane lho, Mas. Oh, kuwi kon bagian modulator. Oh, ngono. Sik opo? Ayo toh Mas. Ayo lho. Neng ngendi neng ngendi.
ibu-ibu sing lenggah wonten ring ler menika. Lah ngaten. Sing dipriksani ora Mbak Yanti ora penyanyine. Lah terus Mas? Sing ngendang lho, Dik. Apa iya? Ya. Aturne sik digumuni apane lho? Gumun apane nek, Bu? Oleh pengendang lo gumun apa? Rumangsaku ya padha wae. Bagus ya ora rambuté menyerocok kaya sunduk kerupuk ngono iki rumangsaku. Ah iya ngono kok ya do disawang. Wah, nek aku sepet ngono. Heeh, iya. Nek pancen ngene kok. Aku ngerti. Ibu-ibu mereka mergo saking gumun. Oh, bocah cilik kok tabuhane kendang mantep men to ya. Ah iya. Semono cilik. Hah? Witekno. Eh, witekno urung digedhekno. Dadi durung memuai ne. Iya. Cara nggon fisika ngene. Oke, aja do gawe wong. Cerak karo ira do gawe dosa wae. Ayo gumregut ragut terebut monggo Bapak dipun sadi monggo pun rahati oh dalan ketoke kok ngelamun lho Mas tenan iki goro-goro lamun potekno ngantuk ya we ora bayangke oh, bayangke apa kapan yo aku ki ndegawe sone bali Joni Larasowa oh ngono ki ora bayangke nah, terus ngengen-ngen yo ngimpi bermimpi lindur aga ibu aku langgam sapa wonge terus sembah suwun muga dadosna panglipur sak wetawis kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu para kadang kasepuhan sedaya nggih sangsaya sonten sangsaya banyumili rawuhipun Bapak Ibu perenggah para tamu kang saperlu ajeng nggih saparitu pestu kalian calon pinangaten sekalian wah nggih nderek bingah Mbak Yanti nggih mugi samangke kinipun kagungan kersa bapa kasidi Kapit Purwa Madhusana tansah pinaringan karahayan kawilujengan tebih saking sedaya rubeda sambikala. Nggih. Muga-muga oleh yo akeh. Cukup ngarep turah duri. Wis tenan. Amin. Iki wis cetha kaya. Pak Kasidi sesuk kok ngerbakdo kagungan kersa tak telepon mesti langsung diangkat. Jeng, Deswuti Mas Joni. Biasa, Pak. Ngapa? Ben. Kok lek kelakuan. Kok ngono. Nggih, suwun. Pak Yandi, sampun katur nggih, Mas. Nggih, leres. Pak Kasidi ngampun menika. Nggih. Wah, Pak Kasidi paling ujug. Mboten lawa wonten mriki kok geser ngono lho, geser-geser. Nggih, Pak Kasidi ngampunten. Benjang kersane menika yo untung nimbalit para kanca Trisna Vidusuti. Nggih. Mboten sah gersula Pak Kasidi. Binjang sinaso sak wekdal menika mboten saged mriksani kanthi terwaca, binjang saged mriksani lumantar kasetipun. Oh inggih. Nggih, menika pun wah tenan Trisna wis tanggap jasane. Lho, Trisna iki ora butuh apa-apa, Dik. Lah butuhe apa? Joni Laras iso kondang tekan ngendi-endi diunggahke nang YouTube, buka internet jret de Joni Laras. Merga Trisna. Kowe iki matur nuwun lho. Ayo matur nuwun nggih, Mas. Bose dupo. Bose iki nang ngendi? Nang kono. Lho nang ndi? Nang kono. Oh, ilang kok ya. Iya. Heeh. Nggih sampun nggih. Nggih, ngatur sembah suwun Mbak Yanti. Awet sonten ya dhewe menika ugi keparang kasengguyung kanthi suwanipun kathah sanget widawati ingkang dereng keparang aturaken lagon panglipur ingkang lenggah wonten ing iring kidul piyambak menika kanthi suwanipun diajeng Anna Puspita. Ayo nduk maju nduk.
cilik ning grapyak banget ya, Pak. Tenan iki. Piye to? Lah iya. Pancen pancen bener ngono kuwi. Aku senajan cilik cilik yo. Dadi wong wadon ya kudu grapyak ngono gede. Lah iya kok yo. Senan sing digolek yo sing ngono-ngono kuwi. Iya, Mas. Aja njuk meneng wae nek ro bojo yo sing grapyak tanggap sasmita. Lah iya penting. Oh, iya. Nggih. Mbak Na. Pripun Kang Mas? Nika sowan wonten dalipun Bapak Kasidi. Bapak Kasidi. Bu Warti, wonten tatah Prambi. Nuwun Pak Kasidi. Oke ngaturaken wilujeng sonten dhumateng ngarsanipun Bapak Ibu sedaya kemawon. Inggih. Mboten kata lumpen ngaturaken kalau nuwun Budi Sukinem nggih. Menika kaler sembahipun Mbak Wulandari. Mbak Wulandari. Nggih, leres. Berkawit tasih keparang sugeng ngaturaken kalau nuwun. Sugeng pinanggih kalian para kadang Joni Laras Sampursari. Mbak Ana waktune wis pripun Kang Mas? Sore setengah lima. Setengah lima. Daturke sak lagu sing alus engko kena diselingi sing rancak sing gumyak. Awit menika pun antu-antu kanthi suwanipun Mbak Aira Masa. Sasmita sing tak tampa ku marip rak budal. Lah iya. Iki arek nyambut gawe no tatah Ponogiri. Elok tenan kok ya. Elok Mas. Iki sing urung diaturke lelagen menika kinaryo kekudangan kagem calon pinanganten sekalian. Mugi samangke dadosno keluarga tansah guyub rukun. Guyub rukun. Anggenipun bebrayan. Calsi pelok barangipun dadi ati. Pelok barang Kang Mas. Yes. Mbak Ana badhe bawa. Lah ya bareng kok ya, tak ganti. Heeh. Piye kok? Nana nana. Mangga. Eka karena wong akrami tutu bandar tutur upma kondo laras lo mangga Mbak Ana hamo hati pawi Pak Joko. Pak Joko ingkang pundi menika? Terus paring sasmita lho. Rasan-rasan wonten wingking. Wah, anake bocah cilik kok suwarane. Pripun Bapa? Terus pundi lho Pak Joko. Menika Mbak Ana menika nate menang lomba. Lomba apa? Lomba nyanyi. Alan juara kari dhewe kok. Ha iya. Mbok omong-omong karo Mas. Lho sing penting melu lomba. Lah iya ta. Sing penting isi yo Mas. Iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe nombas arato langgami pun dadi-dadi Kang Mas langgap dadi-dadi Mbak Ana nyawiji kalian baru kadang Joni Laras Sampursari makaryo sinaringan Gondalaras audio sound system ugi kasengkuyung kalian baru konco Trisna video shooting. Semoga tak langgam dan jadi. Kunjung di mata pada telepon Bapak Ibu, para gah, para tamu. Sepi sampai kalau semangat semunggu, ikan sampai ke barang pikanto ujuan. Pikanto di harian kausun semunggu, udah habis ada semar di koran sepuluh nanti pengganti. Moga panjang sakit dan sakit tak merasa awet dan pengamat sarto, jikuh pengewokan. Yep. Oh.
aku nyawang ro juragane Trisna. Piye? Bareng ki Joni Larasowan. Gowo penyanyi ayu-ayu kondang-kondang suarane becik apik. Kayang ngene iki ayu. Hmm. Ya Allah. Iki sing tumandang juragane dhewe. Wis men wow. Kamerane aku le nyekel. Ya, alhamdulillah derek bingah. Yeah. Senan kok elok. Nggih, mugi-mugi mangke Joni Larasampursari saketo caos sugoto panglipur. Saingkut dados no sukorana yang penggalih kunjuk di tempat ini pun poro kadang kasepuan inengkong sedaya warga wonten mongkon prambi ing mriki senang rawuhipun Bapak Ibu daya kemawon kota kami biji kakak tebel lawu kesekecakan legahan sinambi kratu sampai ki kotor hati pak rumatan saya keluar ke rumah tarpro kadang pramati hingga kemarin kelas kunjungan sarto dan keluarga saking tatah banaran Praci Mantoro Bopo Supar Saribit Garwo aturaken sugeng rawuhipun dangu Joni Laras boten marak sowan wonten tatah banaran. Boten ateges pripun-pripun awet menika kalau sakonco pun boten pun timbali malih. Pak Supar ki biasane ya lumantar Pak Supar menika Joni Laras saged marak sowan tatah banaran menika dangu wingi wonten sing terakhir wonten tatah Tondan. Nggih. Ya kan nyoto nganti setahun ya sebenarnya iki mboten sowan malih. Terus mbah suwun mangke muga lumantar Bapak Supar kalau sakonco saged marak sowan wonten tatah banaran malih. Ya amin. Nggih, amin. Mburi iki do amin no ngono ya. Aku ki goleke pangan kowe-kowe ya. Ki jaya ponge iso dipasang ora? Jaya ponge piye, Mas? Ora uman nggon. Absen kok jaya ponge. Lah iki ya sing nyiapi panggung mesti sing nyiapi panggung mesti saka kanca-kanca Gondo Laras. Lah iya. Orang jembar. Pak Kasidike wis dawuh iki Joni Laras sing sowan komplit. Iki sajane wis jembar lho, Mas. Apa ya ta? Sing iki
isine iki. Ku ngono. Ayo. Isane-isane akeh tenan kok ya. Nggih, monggo Mbak Ana. Bak-baki kok ya. Iya. Lanjut.